Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya channel Kenong Jalan-Jalan. Hari ini saya ada di Kecamatan Waru. Saya akan menuju Desa Bangunmulyo. Bangunmulyo ini tidak jauh dari Jalan Protokol Provinsi Panajem Pasir Utara. Jalan ini ke belok kanan setelah Alfamart kalau dilihat dari map ini. Jadi ini Kecamatan Waru, bagian dari Kabupaten Panajem Pasir Utara. Itu teman-teman, itu Alfamart. Nanti ada pertigaan, saya akan belok kanan. Ini kita menuju ke Desa Bangunmulyo. Ini suasana gambaran jalan masuk ke Desa Bangunmulyo yang ada di Kecamatan Waru. Ini masuk ke Gapura, masuk Desa Bangunmulyo. Jadi kanan kiri ini udah dihuni oleh perumahan-perumahan yang bagus dan mewah. Hanya sebagian yang rumah kayu. Di sini udah ada pusat perbelanjaan yaitu Indomaret. Jadi rumahnya udah sangat padat sekali. Yang saya lewati ini jalan bypass, harusnya itu lewat atas itu karena jalannya utama menuju kantor balai desa diperbaiki. Jadi saya lewat belok kanan terus naik, tembusnya ini depan kantor kepala desa. Kabupaten Panajem Pasir Utara, Kecamatan Waru, Desa Bangunmulyo. Tuh, tadi di bawah sana kan udah naik saya lewat sisi kiri. Tuh, ini perkampungannya kayak gini kalau dilihat dari atas. Dari sini ke Kecamatan Waru tadi atau jalan provinsi tadi sekitar kurang lebih 2 km, tidak jauh. Ini jalan ini lagi perbaikan. Tadi yang saya lewati tadi jalan alternatif. Bangunmulyo? Iya, transmigrasi tahun 60. 60. 62. Oh, 62. Iya. Berarti sama petung itu duluan Sini. duluan sini. Nggih. Oh, berarti ini yang pertama nggih, Bu? Nggih. Di Kecamatan Panajem nggih. Nggih. Oh. Kita 62 dulu, tahun 62. 62. Sampean belum
mama sampean belum nikah Nggih. sama bapak sampean. Berarti jenengan keturunan nomor pinten? Kula Nggih, saking Jawa. saking Jawa saking Jogja. Dibeto mriki alit. Dibeto mriki tahun 62 kula umur 9 tahun. Kula kelahiran 53. Pundi Kabupaten Jogja? Kabupaten Kulon Progo. Kecamatane Kendang Nanggulan. Nanggulan. Nggih. Tapi pun Wis lali to, Mas. pun nembe apa mboten sowan king Jawa. Kula tahun ten Jawa wingi tahun 2017 mulai tahun 62. Oh, Jadi pangkling Jogja. Nggih. Pangkling tilih sedulur nggih. niliki besan. Lah mboten enten sedulur enten Kulon Progo. Ah, wong wis dorene kabeh kok sadike Oh. bapak. Nggih. Berarti jenengan gadah mantu mriko nggih. Kula napa besan kula ten Jogja. Besan. Ten Kelurahan Kalibawang. Kulon Progo nggih. Nggih. Oh. Napa niki pertanian sing mriki niki? Sakniki Nggih. nek jaman riyin dugi niku tanam bulan do nyawah. Sakniki wis do ditanduri kelapa sawit. Oh, tanah gambut. Nggih. Oh. Sakniki do tanduri sawit anak-anak kula sing nanduri kula kan wis sepuh. Nggih pun sepuh nggih. Wis Tenagane pun kurang nggih. wong umur kula wis 71 kok. Oh. Kelahiran 53. Nggih. Riyen dugi mriki sawah nggih. Sawah. Nggih. Nggih. Pinten kakak saking Jawa Tengah riyen? Alah nggih lali kula tasih umur 9 Oh, tahun. nggih. Pun telas doyo nggih. Saking Jogja jenengan nggih. Nggih. Oh, sami. Tasih alit. Oh, anak jenengan iki, Bu? Niki ponakan. Ponakan. Oh. Nggih, sepupu. Mama edake adike bapak. Oh. Niki kelahirane nek niki tahun 68. Pun enten mriki nggih. Bapak kula njipuk niki mboten teran, mamake niki mboten teran. Tahun 71 niki mriki tasih umur 3 tahun. Nggih. Pinten kali hektar nggih sami mawon nggih. Non, Angsale riyen kali hektar nggih. mbuh pira jale. Sing teran biyen nek mara tuane niki riyen omahe niku tahun 62 ning Jogja. Nggih. Ya Allah nek ngono. Bu, matur nuwun nggih. Nggih. Kula mlampah mlawah sekalian wangsul. Niku saking pundi, Mas? Balikpapan. Pengen ningali mawon. Derek-derek Jawa sing transmigrasi riyen sekalian mampir. Nggih, monggo Bu. Transmigrasi saking pundi wong tua riyen, Pak? Memang lu Bang? Orang tua? Iya, Transmigrasi dari mana dulu? dari Pekalongan. Oh, dari Pekalongan. Iya. Sampean di mana? Jawa Timur. Kata yang Pekalongan mriki. Kata. Oh. Pundi griya jenengan? Ajeng mriku. Kula mlampah-mlampah mawon. Coba saya ke kebun kelapa sawit, Monggo, Pak. lahan usaha 2 yang diberikan oleh pemerintah. Infonya di depan itu. Oh, ini ada perkampungan Dayak Pasar juga di sini. Tadi itu ada Tugu. Jadi ini jalan masuk ke pemukiman warga yang di gang-gang sudah dicor dengan ketebalan yang bagus. Mari. Oh. Nah, ini teman-teman, ini lahan pemberian pemerintah, lahan usaha 2. Sekarang sudah menjadi kebun kelapa sawit yang dulunya pemberian awal untuk tanaman padi. Jadi ini jalan ke kebun, tapi sebagian yang kanan itu sudah didirikan perumahan. Griya nih, wong tua. Wong kirim mukti. Oh. Ning asli wong kene bojoku. Tapi wong tua saking Jawa riyen. Wong tua ning mriki nek wong tuane bapake. Neneke saking pundi riyen? Neneke wong nenekku wong Ponorogo.
di kecamatan nih. Nggih, pokoke kampung iki. Kecamatan apa? Oh yo, pokoke ngertine aku mek Ponorogo ngono. Oh. Dereng sowan ke mriko ta? Ya neng. Waduh. Mboten kangen niku, tanah leluhure iku buyut. Nek mama ya wis kenal kono. Mak Ponorogo pun saya lho, Bu. Dolan-dolan mriko. Nggih. Ningali tanah leluhure pripun riyen keluargane lahir mriko. Kathah mriki tiyang niki Jawa Timur. Oke, Pak. Oh. Tapi nggih pun niku guys, pun boten enten ya. Sing merintis transmigrasi nggih. Napa kerjane jenengan, Bu? Dodolan. Bapake Bapake napa? nganuin sawit. gadah sawit. Nggih teke wong ning loadingan nggih. Oh, buruh ngenten ceritane nggih. Pinten niki bayarane ngenten niku ceritane? Borongan. Cerita nggih nek anu borongan itu rentan berapa ton gitu, kalau sehari dapat berapa ton gitu. Saton pinten nak bayarane ngenten niku, Bu? Duh, aku Bot- kurang ngeroh boten ngertos nggih. cerita. Oh. Sepenting cukup nggih mangan ben dinten. Ya kurang ora kurang ya piye ya, Pak? Nggih. Mriko niku pun buntu nggih, Bu? Lurus niku. Nggih, mereka buntu. Teng kebune sing Kebune arwahe Jikowi. Jokowi. Heeh. Jokowi napa? Hah? Ajikowi. Oh, Jokowi. Jokowi. Nah, Jokowi Ajikowi. Jokowi. Kene wong sing terpandang ning wong dhewe. Selain suku Jawa napa mawon mriki niku? Awas campur, Pak. Oh. Lah mriko wae wonten Tugu Dayak, kathah Dayak to. Ya ora akeh sih, cuma ya ada jos pasir sembarang campur kene iki pisan. Kita ke selatan dulu. Infonya yang sisi selatan itu sebagian orang Sunda atau Jawa Barat yang bermukim. Kita akan mencari suku Sunda yang transmigrasi di desa ini. Mampir sebentar. Daerah dulu dari mana orang tua deh? Main ke daerah transmigrasi. Aku. Anto, Anto. dulu orang tua dari mana? Aku Nggih. dari Jawa. Oh, pun di Jawa nih. Jawa Tengah, Pekalongan. Kecamatan. Embuh raro Oh. aku rene sik cilik. Jenengan tuh salit nggih. Tahun pinten mriki? Gak loro. Sedak kali. Pun sepuhe pun telas nggih. Telas. Nggih. Napa pekaryane sakniki? Kula Nggih. kebon. Pun jagung niki? Nggih, kebon pari, Pari. jagung. Warisane tesih kathah kan? Tesih saka wong tuwa. Warisan apa? Warisan sawit. Sawit ya. Oriyen ditanami sawit ke awal. Ini sampean tekan ndi? Kembali papan terus mampir mriki niki lihat bangun mulia. Kan bahasa Jawa niku kan, Deh. Nggih, Kula mlebet sekedap ningali warga-warga sing mriki transmigrasi. bisa. Nggih. Pun telas sirose. Sing zamane wong biyen-biyen ya entek. Iki gerek tetesane. Tetesane. Pinten sedulur jenengan? Teng mriki. Nggih. Kalih ninggal niku. Mriku. Sedherek sing mriku pun ninggal. Pun ninggal nggih. Jenengane umur pinten sakniki? 74. Nggih, 74 nggih. Transmigrasi awal kaya niki Derian nggih. Maksudnya sak Kalimantan Timur paling awal mungkin nggih. Nggih. Oke sik zamane Pak Karno. Pak Karno kan? Dadi tran buangan, tran golek dhewe omahe. Tras buangan. Iki kan wong dikeki kowe strat iki strat siji omahmu ning nomor pira kono goleki dhewe. Ora kaya saiki tras saiki mlebu ning omah juk. Riyen gawe damel ki ambak gitu ceritane. Nek griyane sing gawe ya tiang.
Tapi kan terus bagi strat ngono kan, tas 1 2 3 4 5 6 sampai 6. Nah, awakmu si A jenenge iki omahe ning strat 1, goleki nomor 4 atau nomor 5 omahe. Oh Setrat namanya, jalannya Setrat. Strat iki cilik-cilik kanggo mlaku wong sak jalur. Jadi zaman Bung Karno nggih. Napa mboten Belanda niku nggih, rintisan Belanda niku nggih? Iya. Berarti tesik niku nggih, tesik perang riyen nggih. Sik jamane ngene barang wis ning kene PKI. PKI niku nggih. Ramirane PKI wis ning kene. Nggih. Kathah sak kabupaten saking Jawa mriku. Kathah. Rin kan iki strat pira strat 3 nek ora salah. Strat 3, strat 4, strat 5, strat 6. Munggah gunung, gunung. Terus berarti dibabat kiambak. Bar babat kiambak nak ngasilke nggih syukur mboten betah nggih balik. Minggat. Lha kon mangan, kon ngolah lahan. Jatah mangan telas. Bar telas mboten gadah arta. Minggat. Kethek tesih kathah nggih. Wele. Jaman biyen nek omah iki tingkat lantai, turun ning dhuwur ngisore kangge babi. Kos badan. Wis tetesan. Nggih. Es kaya aku juga wis tetesan ping pirang-pirang. Listrik tahun pinten mlebet niki? Mbok ya tahun pira biyen lah. Tapi dangu saking nempatin mriki nggih. Dangu. Baru ada listrik nggih. Betul ya gampang enten mriki riyen. Toyo lha niku. Taluran. Niki nggih senes sumur bor, sumur galian niku nggih. Galian iki. Gangsal meter keluar. Ora sampai dhisik. Terus iki dibangun abri masuk desa. Oh niki abri masuk desa niki. Nggih. Tapi tanah banyune kuning niku kan? Iki putih apik. Sing riyen. Pertama Nggih. kuning mana nek ning anu tembok ngene iki ning jeding kan ngecap. Nggih. Padahal jedinge sakmene isine sesuk satrene ngecap galer. Blonjo-blonjo teng pundi mriki riyen? Sing niku Peteng niku. mboten Simpang 3. Oh, Kan enten mlebu tugu. Nggih. Oh niku pasar riyen. Dari aku. Nggih mlampah ya. Mlampah dalan sak tapak. Mboten dak. Alas ngono kuwi dadi bobot. Sakit-sakit? Rumah sakitnya pundi riyen? Nggih gitu. Enten rumah sakit niku? Enten sing pas yen Koramil kan enten. Nggih Koramil. Oh niku rumah sakit lama nggih. Zaman biyen. Zaman biyen. Sik jamane teko teran kan damai ning kono. Nggih. Kapungane. Nggih. Gabungane ning kono setengah bulan baru dipencar. Wis ana omah. Nggih. Omah dhewe. Napa mantu-mantu ngenten niku napa tesih enten kaya sumbangan terus gowo Biyen isik zaman biyen isik apa beras. nggih. Sak duwe. Kambil, gula. Heeh. Wong saiki ae wong sugih jan duwe duit ya duit kabeh saiki. Oh. Ora enek zaman saiki sumbangan nggo beras, klopo, gula. Ora enek saiki. Oh. Nek zaman biyen sik nyar-nyaran ya isik. Tesih enten. Gula, beras, wis apa mie wis sak Nggih. duwene. Klopo, ketan. Wis sak duwene. Dadi sakniki niku amplop nggih tesih dicatet niku enten mriki. Mboten cateti teng upload-e. Barke sampean becek amplop jenenge. Oh. Tapi nek buku tamu niku dicatet ya tesian. Jarang. Pun mboten nggih. Lah jaman riyen kan amplop terus dicatet dibuka duitnya pinten. Dicatet si A pinten. Mungkin nek mantu melih dibalekke. Saiki enggak enek. Saniki mboten enten nggih. Oke angger amplop jan amplop sampean piro becek wis ning kono ya ora enek cat-catan nek. Nang nguri-nguri Jawin napa dhe mriki sing dilestarikke? Mati. Ora enek. Nguri-nguri Jawin niku pun mboten enten. Enten. Oh. Sing isih apa? Kuda lumping. Kuda lumping. Isih kaya Jawa perang wis arek. Wong tuwek biyen wis sedo ilang dadi wong tetesan wis ora ngerti. Nggih, generasine kan anyar. Nek sik jaman biyen sik wong asli teran-teran kuwi ya sik mesti kaya biyen kan tiap tahun apa bersih desa. Nggih. Wayangan. Nggih, satu suro. Heeh. Satu suro niku tesih lelekan nggih. Isik nang prapatan. Tem prapatan. Saiki
Dan tetesan anyar-anyar lali. Nggih. Nggih, Dek, matur nuwun nggih. Nggih. Kula keliling. Nggih. Nggih, monggo. kula dongake sehat. Nggih. Dan sakit napa ibune? Anu, baru operasi. Beroperasi. Amandel. Anu apa tumor? Oh, tumor. Tumor ganas. Nggih, nggih. Nggih, kula doake sehat nggih. Panjang umur. Nggih, Amin. monggo-monggo, Dek. Monggo. Bu. Sekep pundi riyen wong tuwa? Tanglet mawon, jawane pundi? Ke Bandung, Oh, dari Bandung. Bandungnya mana? Ciherang. Hah? Ciherang. Piarang. Banyak orang Sunda di sini. Banyak lah. Oh, Sama orang apa? saya orang Jawa Timur. Jalan apa, Mbak? Enggak, saya mau silaturahmi aja ke daerah transmigrasi. Rumah sana, rumah. Tahun berapa di sini? Sama, 60-an? 62. 62. Dari mana aja Bandung? Bandung aja. Maksudnya, Ciherang. Hah? Ciherang. Majalengka nggak ada? Enggak ada. Oh, ya, makasih Bu. Ini perkampungan Sunda yang ada di Kecamatan Waru. Jalan mata air nih, kanan kirinya didominasi oleh suku Sunda. Ini tapi jalannya masih tanah campur batu. Tapi untuk bangunan rumah sudah permanen semua. Kita jalan sampai ujung. Oh, Sunda ya tuh. Jalan mata air dusun Bangunmoya. Pak, ini dulu transmigrasi dari Sunda ya Pak ya? Ini Ya. iya mungkin Oh, sampai Jawa. Jawa, Pun di Jawa nih, Jawa Timur, Kediri Kediri. Kathah tiyang Kediri mriki nggih. kurang. Oh, jenengan peranaan nggih. Anu perantauan dari Jawa ini. Oh, perantauan jenengan. Tahun pinten mriki? Gua mriki tahun 83. 83. Oh, 83. Tapi pertama jujuk Balikpapan Manggar. yang Balikpapan Manggar. Napa? Pari niki nggih. Nggih. Hmm. Kene putih niki. Sing Balikpapan. Berarti Sing Balikpapan terus ningali niki kan Bangun Mulia. Iya. Kayak desa Jawa kan. iya. Kula mampir sekedap. Jadi saking Jawa Timur, Jawa Tengah, Sunda nggih. Nggih. Kula mau ketemu Sunda Nggih, mriku. Nggih, Sunda mriki Sunda enten. Hmm. Yo campur lah Bugis nggih enten. Nggih. Campuran. Pinten panene Pak per niki? Pinten ton? Tahun 2 kali. Tahun 2 kali. Sekali panen pinten ton? Alah, mriki mboten kaya Jawa. Hmm. Darah paling banter ya 2 ton 3 ton. Pinten hektar? Sa hektar. Oh, Jawa niku sekawan nggih. Wah, kanu, monggo mriki. Nggo tesah mriki sekedap mawon. Oh, napa mergane? Panahe jet asem mriki. Tanah asam. Pupuk kadang nggih mboten Wah, tambah manu gabuk kae niku lho. nyengar kapur. Kapur niku. Wah, ampun, pinten ton pun bantuan. Oh. Nggih terus yo medane wong disingkal langsung munggah kuning. Kuning ngumpal-ngumpal. Nggih, mboten cocok nggih tanah nggih. Nggih, cuma ya sak anune pun biasa tani ya tani. Nggih, nak beras gabah niku kan saged didol, saged nggih mangan nggih. Nggih, nggih. Panane teratur. Nggih. Dan- Ini ngerpe napa tujuane? Keng main mawon Balikpapan, terus kula pengen ngertos-ngertos mawon. Nggih. Niki no kantor napa niki, Pak? Pundi niki anu Puskesmas. Puskesmas. Ban, Oh. Pusban. Niki bukit apa air napa? Paut. Oh, paut niki paut. Posyandu. Posyandu. Luas nggih Bangun Mulya niku nggih. Nggih, ini kan baru aja pemekaran. Baru telung periode anu apa periode niku nang Jawa lurah mriki kades. Kades. Nggih, baru. Bentar lagi niki kelurahan. IKN jadi. Nah, amin. Nggih. Gede matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami. Monggo-monggo. Mau lihat saudara-saudara dari mana dulu, Pak? Orang tua termigrasi dulu. Oh, dari mana? Dari Jawa Tengah, Jawa Tengah? Kudus, Kecamatan nih? kecamatannya anu Pati. Pati. Oh, transmigrasi zaman Soekarno niku nggih. Nggih. Dari Pak Soekarno baru diangkat rene. Jenengan tahun umur pinten mriki? Kula umur 3 tahun, Pak. 3 tahun mriki. Nggih. Oh, Malah dalane kaya berantakan kaya. nggih. Kaya nak bayangke riyen niki niku nggih dalane
tanah becek terus Munggah gunung niku Pak, Mas. sidit Kuse desa niku. di desa niku bangun niku. Dalane mriku mandhap mriki. Tapi Oh, dalan niku ngetutne kayu rubuh. kayu rubuh niku. Nggih damel radosan kan dereng dados. Di awotne kaya ini. Berarti riyen jenengan ke jalan transportasi itu melampah nggih. Nggih. Kan jaman riyen kan beton niku, Pak. Asramane kan teng anu niku. Koramil niku. Nggih, koramil waune asramane. Oh, Mriki riyen. mboten sekedap mawon pengen ningali terus jare pripun niku. Oh, sejarah ya lah. Wis Oh. pokoke aja ketemu nggak tak kutu nah. Mboten beton niku, pit kebun niku. Mboten enten. Mboten enten pit kebun niku ya. Lah mlebet niki keng warung mlebet bangun mulai niku tasih alah radosan bekase alat berat niku. Acak-acakan tasihan. Nggih. Anu napa kajeng sing sak menten-menten Nggih. teng lalang. Nggih. Kula itu digendong kala unite. Oh. Listrik tahun pinten mriki? Dereng enten. Dereng enten. Sing sekeca niki tren bebulu. Babulu mriku. Nggih. Niku sekeca pun radosan omahe wis tirik-tirik. Nggih. Lah riyen anu rumahe nomor semene wala. Nggih. Golek blok-blok. Nggih. Mbayangke kayu gede, Nggih. semak-semak. Terus kula kan disanjangi ora melok ning Kalimantan nang. Kalimantan akeh pulone. Padahal yo kuwi mau dalane. Nggih. Dalane kayu gede-gede. Nggih. Bar setahun niku nggih telas jatah makan napa mboten gadah arto lah pripun niku. Lah niku anu disukani jatah bibit-bibit Nggih. apa pantun. Lah lek pantun niku sak kaleng ngoten nang sak gedhe tanemke sak kedhok ngoten. Lah tumbas beras pundi riyen? Terus teng warung riku. Warung mriku. Nggih, warung medal riku. Terus kathah beras nggih jaman riyen nggih. Enten-enten tapi nggih enek duwike enek berase kadang-kadang ngoten Mas. Mboten telas mangan digawe karak napa enten niku. Jamel karak. Terus ya tetangge tanggane niku tiyang Jawa Timur ke Ponorogo. Lah nanam singkongan ngantos menten-menten to. Nggih. Singkonge boleh kok ora didol. Didol ngendi lah dol. Wis ngene ae lek tak anune tak openane singkongan kok lek dadi sego kok sampean tak teri. Dadi tiwul niku ngertos, Nah, tiwul. nggih. Nggih. Lah sing Jawa Tengah namung dicacah, napa dikokrok niku. Kokrok terus dipe ngeten ya. Dijemur, mboten anu langsung mboten enten panas langsung didang. Digawe gatot ngertos. Mboten. Mboten gatot niku. Mboten damel dahar niku. Dahar niku. Wes. Yen cilik aku. Nggih. Pokoke tiyang sepan niku beras sakmu ku didadekne rong dina, Mas. Nggih. Nggih makane bocah. Nggih. Kasih alite kula, Nggih. adik kula. Nggih. Yang sepah niku ten saben buruh tanem. Sekolah niku napa sekolah napa? Singkong dicacah niku. Nggih. Oh alah. Lan delok miris nggih, Pak. Nggih. Nangis Nggih. nek kelingan jaman riyen. Nah, sakniki kan bocah sakniki kan ngeten. Anu, ate mangan lawe apa? Sik tangket ora kowe. Nggih. Lah biyen mangan untung-untungan nek sego. Nggih. Dadak nek kaya kowe meneh bocah saiki. Napa kelapa sawit, Deh? Sakniki anu kerjane teng sawit yo kula. Oh, jenengan pun istirahat nggih. Kula pun istirahat. Nggih. Kula nggih tasih ngopeni bocah sekolah teng SD, anu SMP. Iku tasih buru teng mono kula Nggih. bantu-bantu senso. Nggih. Ya jenenge ngopeni bocah kok biayane andes Nggih. kaya apa bocah kok Nggih. gagal sekolah. Nggih. Dari yen pengen pindah mriki Terus ceritane pripun? nyata yang sepae kan anu yo do daftar ning Kalimantan ngoten. Apa kuwi transmigrasi. Kok ning kene iki wis ora di bagian ngoten. Terus tran sudah loro. Nggih. Kok ning Kalimantan. Nggih. Ya suara Mas. Andhap Balikpapan nggih sami mawon nggih. Pelabuhan iku nggih. Nggih, mandhape teng mriku. Nggih. Nggih. Gede matur nuwun nggih. Nggih, Namine asmine sinten? Muhtar. Nggih, Anto. Oh, ya. Pak Mukhtar nggih. Nggih, Pak Muhtar. Kecamatan pundi wau? Pati. Pati. Nggih. Kecamatan. Oh, Kecamatan Kudus. Nggih, Kudus kan. Oh, mboten ngertos nggih jenengan nggih. Dereng Alit mboten Masih 3 tahun kula Oh, niki nggih. alite. Nggih. Wong atas putu kula sing Nggih. niki wae. Nggih.
Kan Pati enten kecamatan nih kan. Nggih. Sukolilo napa pundi Daerah Pati, daerah Durenan. Durinan. Nggih, Nggih. anu. Mungkin ketemu tiang Durinan kula salamke ngeten nggih. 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 Nggih, matur nuwun nggih. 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 Niki Gitu aja teman-teman review saya tentang desa ini. Semoga menjadi tombol kangen lama tidak berjumpa dengan saudara, merantau keluar atau pernah tinggal di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.